Kira ngono kuwi. Lesong jumenglong, ngono sing ngono kuwi. Lan sak piturute. Mongko wonge saklek-saklek kaya marai gelut. Lah iya. Sinden ya ngono wae. Aja pinter kabeh, nek pinter kabeh ada pamer cengkok dhewe-dhewe. Kutut manggunge ayu cengkoke ngene, kutut manggunge Prastiwi cengkoke ngene. Saling mengalahkan dan kabeh kudu satu kesatuan, kekompakan. Oh. Sinden digoleki sing goblok kabeh. Oh iya. Men ra iso nyengkok. Nek kor mesti apik. Iya, ya pancen bener ya, Gong. Sing pinter loro telu ngono wae sing nggo nglate karo adik-adik sing ora iso cengkok. Ah iya. Apa-apa ki nek kabeh apik malah ora apik wis to. Ya, Goleki sing siji apik, iso ngayomi, iso nuturi lan iso menehi ngelmu karo sing sak ngisor-ngisore. ah iya. Tur dilambari penggalih ingkang sabar, ikhlas. Lila lahir batine. Iya. Ngono kuwi lho, Tru. Ngono. Rapat rasulan kuwi nek kabeh karepe arep duwe dadi pengarep ya ora dadi kok. Nek kabeh manut karo sing dinut, ki ngene, dadi lancar. Oh. Pokoke kabeh iki anggere do percaya karo sing paling iso ki malah kepenak. Aja rumangsa bisa, ning bisa rumangsa. Pancen bener. Nembak ya, Tru? Ya. Iki wancine kagem para kasepuhan. Oh iya. Mau sore mau wis duar. Kanggo piyai nom-noman saiki kasepuhan. Heeh. Ki ana saka piyai saka Klaten wedi Klaten terus. Oh. Sapa yaine golek wedi? Lho. Piyai saka wedi Klaten. Oh, piyai saka wedi Klaten. Pak Anom warung pojok Gumul wedi Klaten berkahi nyuwun gending manis kagem Pak Kencrung Wassalam. Aro manis wae manis tok iki. Oh ya rada ngaku nek tembang gending manis ki sing kepiye aku rada. Oh, ki sragenan kowe. Heeh, karang sragenan ki werna-werna tenane lah. Nek ora ngapalke ket saiki nek jaluki ngene iki nek ra iso ya cilaka tenan, Tru. Kae sing padhe aku anake sapa? Kae ya wis ngetren nang ndi-ndi, ambole manak nang ndi kok dadi takon Pak Dene banyak. Oh iya, Kang. Mula wajib diapalke. Ya. Ya rek gua arep ngaturke apa? Aku ya tak nembang sing kepenak tur iki mau ana nawala sore mau sing kepareng ngersake uler kambang. Oh iya. Diaturake sing nyekar sapa? Kagem para bapak-bapak, para kasepuhan sing kepareng wungon bengi iki lan para kadang-kadangku netizen sing padha nonton lumanar streaming Dalang Sena Channel lan WWKS Channel. Ya, tak aturi tembang iki, Tru. Heeh. Apa? Uler kambang. Oh iya. Sing kepareng nyekar ya kuwi Mbak Orisa. Oh iya. Mbak Orisa iki salah satu sinden yang baru hamil muda. Oh. Wah, jan sinden kok nggawa kambing muda. Kupinge iso diresiki. Dikompresor. Hamil muda kok kambing muda. Oh, hamil muda to. Hamil muda kok kambing muda. Hamil muda. Anggere mbokne le nyandang ayu ngono mesti iso anake wedok. Oh. Iso dititeni ya kok iso anggere le nyandang pinter wasis ketok ayu. Ah ya kuwi mesti anake wedok. Oh, ning nek dandan ora iso gawe celak mencong. Nganggo benges ya ora wangun, ha kuwi genane anake lanang. Nek Orisa kae kira-kira anake lanang apa wedok? Aku ora ngerti, Tru. Oh. Dileki wae. Lho. Maksudnya di USG. Heeh. Ngawur wae ora. Aku iki sing pikirane elek wong di USG iki alate wis canggih-canggih. Heeh. Weteng iki diolesi kaya apa jenenge lem glukol kae. Lu templaki alat blek ngono nang TV wis ketok. Lho bayine iki detak jantunge ya ketok duduk
Juk ngono. Kok terus dokter muni, "Waduh, ayune." Ah, terus mbokne, "Putri nggih, Bu." "Nggih." Ketok. Oh, aku bojomu lair nang dukun. Jaman biyen kaya gong ora. Mulane saiki ki wis canggih saiki. Nek mbokne duwe lara jantung utawa duwe lara sing ra iso ngeden utawa ra iso ngrekoso ling ngeden, saiki ana bedah. Weh. Ketenge dibedah sesar jenenge. Dadi saiki akeh wong sing duwe anak kepengin lair esuk laire anakku tak gawe tanggal 17 Agustus. Monggo pas 9 sasi urung ngancik 10 dina, pas 17 Agustus 9 sasi kurang. Bocahe sehat. Dibedhel ya ora apa-apa. Oh, 17 Agustus dipaske laire. Ngono ya, Gong, saking canggihe. Oh iya. Ya pancen ya saiki ya wah tenan. Dokter kandungan ya pinter-pinter, dokter umum ya pinter-pinter. Ning paling pinter dhewe dokter ki mung dokter hewan. Lho. Kok malah pinter? Lah kowe tau ana apa wong mresake sapi ditakoni, "Kowe watuk ora, Pi?" Ngono. Ndase mumet ora. Ora takoni langsung kon madhep rono suntik bles. Heeh ya. Kowe gawa wedhus ya piye, Dus? Migren po? Ora ya. Ya ora ana ya ora ana kuwi paling pinter dhewe kok ya. Mulane angel sekolah kedokteran hewan ki angel. Monggo, Mbak Orisa. Monggo diaturake uler kambang. Ya. Halo. Kowe senengane barengi. Aku kerep bareng karo Orisa. Sakniki? Saji seswa arane
Pokoke gending-gending kuna, Jawa kuna, ya iki nek ling ngunekke yaine iki jan wah dirasake jan. Ning telapukan marai abut. Ha iya. Iso marai ler. Ning ya penak lho. Ha iya, mongko pas suasanane ora patek ngantuk karo nyeruput kopi panas. Dasare kopine kopi asli digepuk. Kowe nganu wae, kopi iki paling enak kopi luwak. Weh. Kopi luwak kuwi paling penak. Enak tenan kuwi arep kopi iki dumadi saka kotorane luwak. Ning pancen enak dhewe kopi luwak. Kok iso saka kotorane luwak? Mula jenenge kopi luwak, Tru. Luwake kon mangan kopi, engko teleke luwake kuwi diolah dadekke kopi, mula jenenge kopi luwak. Wo. Mireng kowe tak triye, kopi Bagong. Mah. Maksudnya tak teri ya nek gelem ya. Tak teri ra apa-apa, dicipisike sak wadah. Moh, kopi bagong ora. Ya anggepe kowe iki kaya luwak ngono kae. Katene ambune ora karu-karuan. Ya. Genti aku ya rek, genti kowe arep nembang apa terus iki mau aku wis temonjo wong tuwa iki rasa dadak sing werna-werna. Sing kepenak tur sing temonjo. Ya. Tak nembang cara mbiyen. Sakarmu arep nembang cara mbiyen cara apa? Tak bawanane kae lho sing saka mentit kae lho. Dong aku. Di anu pindase. Lungeng kadang semono. Ya coba kaya ngapa? Tibake apa, Truk? Ya engko tibake Sarayuda nek tembang kuwi tembang Sarayuda tibake sungguh sing perkara aneh-aneh men di anune Bagong. Oke. Lungeng kadong rumambat met krambil kadeng. Wah, cek. Ana randha menyang sendang. Metak nyangking mentong manuk podhang hamencok nang papak gedang nucuki waing kamundung nucuki waing mundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang biong nyo anak momongen biong gunalalal ganel ngopo ya Reng gemes aku nembang kok apik ra sama-sama amingsa gunalalal ganel kok le kepenak lho ora kowe wah aku nek kalah karo kowe isin tro aku ki laire dhisik aku mbangane kowe kok nek men tembang kaya ngono kuwi jane kowe iki sing ngajari aku meng kowe ra eling. Oh iya. Tomong iki. Lungeng kadang. Waduh. Suarane serak-serak ning cetha. Rolambat. Wah kenyeteren Reng. Wit krambil gading. Wah. Kudu kalah ora kalah apik. Ana randa menyang sendang metak nyangking mentong manuk podhang hamencok nang papah gedang no cuki waing kamundung nucuki waing kamundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung
Waduh. Nyanakmu mongen piyong. Kenal kanem. Wong udel kok dimut lho. Kaya enuke. Sorageng. Lungeng gadung. Saka dhuwur, saka dhuwur. Hah? Saka dhuwur. Lungeng gadung ora telu cik, ora telu ndek ning telu dhuwur. Lungeng gadung. Wah, aku nek kalah karo kowe isin aku. Aku entuk penghargaan pekerja seni. Wo. Lungeng gadul. Gadung. Rumambat wit krambel. Gading. Hedian. Ya kudu kalah, kudu menang merdu. Ya. Ana randha endi? Lho. Ana randha kok endi ana? Tembange to. Ana randha menyang sendang. Wah. Meta nyangking empol mendong. Mano bodang. Waduh. Amencok nang papa mama. Papa gedang. Nujui waing kemundung. Nujui waing kemundung. Napasku santai-santai terus. Iya, ana. Kyai Dudong Mbah Janggel jagung kepleset kecemplung jugangan kedung yo waduh lemet cucu cangkeme lho yo piyungnya anakmu patenono mongen binal biung arep ngopo ya? Arep dolanan budele Petra. Hei! Dicokot ora? Gemes ya aku. Lak tonyo sisan ora. Mak aku gemang dipondong sing klambi abang. Wah, joget Citra. Ya. Mau piye to bukane mak aku gemang dipondong sing klambi abang lelo kendange loro sik. Wah, kendange loro. Tangane pira? Loro. Nong tung tung dang ketak tung dang dang tung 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 tang tung tang tang tang
Tang tok blantang dung tang tang tung ceng tang tang tung tang tang lung tang tang tung ceng tulu tang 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 tulu tang tang tulu tang nung tram dung da dung da dung dang dung dang dang da dung dang da da dung dang dung dang dung da dung da dung dung da da dung dang da dung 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 ande ande kata Bagong anggere mumet rak sirahe rak kaya ngono njen waton saking nyelkop-nyelkope ora gendi kowe Gong ya manjak-jaket ya mergo mburi rada dawa iki oh ngarep cendhek ngaturke apa ngomong terus terang yen pancen wis bosen lagu kuno meneh ayo aku seneng kok mbok men ya ning ngomong terus terang yen pancen wis bosen ora susah kakean alasan neka warna solah lan ragamu ajo mana tahan aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang ngewer lho rewel kok ngewer oh rewel to rewel ngene salah ngono salah klawer wong klawer rewel kok klawer yo dicobani iki piye to dicoba dicobani tenan do daftarke ha iya yo dibukani saka apa manut ya yo monggo dados sik iki jang apa tak kon nembang rewel mana nek kok suwimen bukane ngono ku ya tak keprok watu modar kowe iki bukane ngono nek suwe banget to neng mbok disingkat wae nek tak tung tak ora aja ngowahi karo sing nyipta ora apik Gong oh ya yo rating oh ada nangke wae
nek dadi pengendang wis tak gawe wirang. Oh. Carane gawe wirang. Akeh mau buka mau rasa ditampani rak kewirangan. Kok tok entuk rancaan. Kanthi kentekan wilahan. Nah iya. Apa meneh Gong sing kira-kira kowe pengen nembang? Sing laras-laras wae ya, Tru. Iya. Sing rasah ngrekoso-ngrekoso sing kepenak wae. Gandeng iki ujube merti dusun, Iya. utawa bersih dusun, Iya. ora beda karo nek bersih desa. Iya. Iki gandeng jujumbuhke karo kajate mbeng iki ya kuwi bersih dusun, mula ayo do ngunekke operasi zebra. Mbok rasah do dirungokke ya terus aku suwe-suwe iki jeleh ngono kemane bakal. Ya ora ngono reng, kowe iki yo. Aku iki bola ya. Kancae mung do dinengke wae ora. Maksudnya bersih dusun. Bersih desa. Apa niku? Kuwi ra ana nganu to, Gong, ana apa jenenge bawane to? Ana iki bawane. Ya. Bawane ana. Ya, Terus mlebu engko dinggo pungkasan iki kok ndakle bubar kesuken terus. oh iya. Kepadangan. Ki wis dijenke karo saka Dinas Pariwisata. Iya. Tengah papat. Cabut. Woi, doktere wis teko. Oh iya ngono kuwi senengane. Oh iya ngono kuwi senengane. Cabut ki wis bubar. Oh iya. Monggo. Sapa sing bawa? Truk. Ayo Mbak Ayu ya ora apa-apa. Apa niku dadi kewajiban baku ya bersih desa. Cengkok apik padake. Semenye belekke. Mangsane wae. Aku ora tiru aku kuwi. Nek ra makler. Heeh. Baku wah dadi kuwi mau ora salah pancen yo niate dikonoke kuwi asindan ki nek iso nyengkok apa-apa ki dicengkok sing apik-apik. Nendi? Perse. Desa Kliyak tuh mandang karya ayo
dadi kewajiban baku ayo bersih desa urip suka sakit Dodok-kodaki wis tutudek. Kono wis mantuk iso tok. Bablasen. Saking mempengku ora. Slendro, Tru. Ya. Ndak ora agek cekat-ceket yo. Sowan ngersane Ndara Abimanyu nang Tanjung Anom. Yo, gong tak derekke. Bapak kita wis tindak mrana, Tru. Yo. Nganggo gending apa? Lho. Sampluk minger. Lho, apa kuwi? Pak, wah ya ora sarmitane ora. Sarmitane ora cetha kok kowe jenengane ora.